Joko Tingkir Wali Jawa murid Denjeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara ya dadi wali ya dadi raja ya dadi wali ya dadi raja sareng Joko Tingkir Wali Jawa murid Denjeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara ya dadi wali ya dadi wali ya dadi raja Joko Tingkir wali masyhur Joko Tingkir pangkate dhuwur Joko Tingkir raja luhur muga sigalo katularan makmur muga sigalo katularan makmur shalatullah ala qahya rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah gagang jati cecel pinggire desa priki berkah rezeki ne godhong mangoni godhonge munggur warga priki muga tambah makmur desa priki muga tambah makmur godhong jati godhonge bayem desa priki urip bayem tentrem godhong jati godhonge menor desa priki berkah panjang umur desa priki mesti tambah makmur salatullah salamullah surayo salatullah salamullah ala qahya rasulillah salatullah salamullah ala yasin ala yasin habibillah Allahumma shalli ala Muhammad ilir ilir tandure wasomilir ta ijo raya raya taseng gumpeng anten anyar pocak engon penekno blimbing kuwi lonyo-lonyo penekno kanggo mbaso tetet irong tetet irong gumeter beda ing pinggir tentemono jeluk metono kanggo sebo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar yo sora oh sora rompi langun asma'ul husna tusabbih lahul aqwa kullu amri kullu zaman wa kullu makan rabbi langun asma'ul husna tusab lahul aqwan
kullu amrin kullu zaman wa kullu makan al qalbu mudzayyam bi Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad ya Rabb. Wajib percaya pangeran siji
sarta keluarga sahabat Nabi. Kantum kalamai ya siya awari ya Husainal bani kalayusir inta ahlan nasbinau bari jalaman tasawak ya awari ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ya Rasul. Uripe ayam rumong zaman tunungi rasa tanda yang iman. Uripe ayam rumong zaman tunungi rasa tanda yang iman. Sabar nari poracan pangmasan kapeti nadir saking pangeran. Ya Rasulullah palastro ing bongkasane ora gesasar roh lan sumane lamun palastro ing bongkasane ora gesasar roh lan sumane den gadang Allah swarga manggone utuh mayite uga olese ya Rasulullah. Mati bakal padot amale kejabat longgang bergarane amal jariah ikhlas atine seneng sedekah mring sapa wae kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kapan yen sempat ra pandang sugih ora pandang mlarat. Allah demen karo wong taat kaping telu duwe tinggalan anak saleh sing ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan. Wong mati bakal pedhot amale kejabat telu kang bergarane amal jariah ikhlas atine seneng sedekah mring sapa wae
kapingapindo ilmu kang manfaat terus diamal no kapana yena sempat ora pandang suki ra pandang melarat Allah demen negara wong taat kaping telu duwe tinggalan anak saleh sing ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan salatullah salamullah ala Thoha rasulillah salatullah salamullah Alhamdulillah Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa ghfir lana dhunubana cah bagus tak kutang selendang cari kamu yang nangis munda ibu bingung tak kadang bisa urip mulia pripun. Ya nyang takon karo wong sing wis gedhe tua. Nyung iki gedhe tua. Yang arep takon. Nek cara-caramu, caramu, cara kamu mulih bojo sing kepriwe? Nek kula. Ya. Nek kula niku sing manut, Pak. Terus nggih manut mawon niki. Manut priwe? Lah, niku sinten sing gampang diapusi janjang. Oh. Iya. Gampang dilomboni ya. Nangi. Ini parah ini. Niko ingkang matur Gus. Iya. Manut. Kira-kira nek manut ya. Anji. Senajan manut tapi nek ireng kaya totok menyan kepriwe? Justru malah niku sing awet Gus. Awet ae kepriwe? Lah sanjange tiyang niku nek ganteng paling-paling suwene 10 tahun, 20 tahun wong entek gantenge ilang ayune. Nggih, nek kados kula lah niki awet. Nanti mati ya elek ah, nah kados niku maksudnya bener mulane nek pados garung niku sing kados kula mawon nyung bojo karo kowe maksudnya prawan-prawane oh. Niko nek jenengan Gus mosok jeruk minum jeruk iya ya
Oh, tadi nek mbak-mbak gie private sing kaya jenengan. Nggih, niku madose sing elek kados kula mawon nggih, Mbak. Dados mengke awet. Mboten gampang rusak. Dijamin sampai tua pun tetap elek. Alhamdulillah. Tur ora tenang gampang stroke serangan jantung. Amin. Metu awan yang ana, metu wengi betene iku mung gandeng. Lah nggih. Gagah gedidur kaya Pak Camat. Ah, medal sedidih langsung. Bu Camat ora tenang nang omah jane asline, mbok kuwatir kecandol liyane. Nggih, tenan gareng metu keluyuran kucing ora doyan. Alhamdulillah niku. Bener kowe, bener. Kucing we ora doyan. Beda kalau Pak Camat tindak-tindak, wah nang tindih Bu Camat ora tenang atine, kuwatir ke bapak mbok kecandol liyane, kuwatir. Mulane ora mulane ngatos-atos Bu Camat. Kadose Bu Camat lawan derek. Nggih. Oh, derek niki. Ya, atos-atos Bu Camat derek terus mawon pokoke. Bulure nggih derek buluran iki. Derek niki buluran nggih mulane. Mulane ora usah gagah-gagah gedhe-gedhe dudur ganteng-ganteng sing penting. Sing penting syukur mawon lah. Sing penting syukur krungu kae syukur. Sing penting pada syukur nikmate Gusti Allah. Siji golet bojo jere Kanjeng Nabi sing ayu. Akulah dereng panggil sing ayu niku. Tapi rek nutruk sing jenenge ayu kan kena digawe. Anjir. Memang ini rumusnya, kita atur rumusnya dulu nanti kita bahas. Golet bojo siji sing ayu. Niki jare Kanjeng Nabi. Nggih. Sing ayu. Loro sing sugih. Kecukupan. Ora kusah sugih-sugih banget kecukupan. Nomor telu sing turunane wong apik. Nomor papat agamane apik. Niki sing menjadi umume ngendikane Kanjeng Nabi kalau kondisinya normal. Golet sing ayu ben ora sing dijak kondangan. Percaya diri. Siji golet sing ayu. Ben dikabak-abakno kita dadi nyeneng nak. Anjir. Bali bojone ayu. Ya Allah istriku. Bojoku mai bojo misale bojo sing ayu ya. Iya. Loro sing kecukupan bandane wong ibadah rata-rata ya karo harta memang uang bukan segalanya tapi rata-rata segalanya nganggo uang. Nomor telu turunane wong apik wong sing digolet bar bojo adalah tanah kahu tanah salu nikah sira kabeh lan duwe anak sira kabeh nggo sambunge keturunan. Dadi besok wong tua mati anak sing padha gelem donga ora kaya pitik ora kaya bebek mati pendem lan sing donga lah kita menungsa duwe keturunan anak-anak sing padha ngerti tanggung jawab anak mati ne wong tua padha gelem donga-donga na wong tua keturunane wong apik. Nomor 4 agamane sing apik. Tapi yang namanya ayu kan kena digawe. Niki ya Petro nganggo parem putih-putih. Niki wau nika anu ibune kan ajeng damel bakwan. Nah langsung kula garuk ngoten kula. Lah kula awit wau mulane diburu-buru mawon kalih panitia niki. Ki sing abang-abang lambene nganggo apa? Niki kula wau nika somba ajeng damel nika. Didamel pewarna masakan niko langsung kula rebut kula damel niki. Aja jan ugeti ayam nggih ya. Pundi? Iya. Lah nek gedhe teng mriki wong ayame montas teng mriko kok. Ya, niki ayo kena digawe. Anjir. Jenengan hari ini golet wong wadono yu pirang-pirang jacrah kathah. Nyoba sering ketipu. Dhuwure ayu, glowing, sikile polang. Temenan. Berarti nek mirsani saking syukurien niku. Nek sikile putih kaya nyong. Ya. Ya gong nek ngene iki gong. Putih ya, sikile putih. Wuh, kaya ngger kenang banyu wudu, kenang banyu. Wuh. Ke. Cuman rambutnya akeh banget tadi. Lanang ya kaya kiye, lanang lah rambutnya kaya sikil meja. Paham? Ndara nih saksi banget kok sikile. Neng. Yang ngantek ibuku bae ya ada di peduli kaya. Ya Allah. Tangane lho, kurang apa? Ya berarti ora tipu-tipu reng. Mboten sikile pada tipu-tipu reng pada glowing. Aduh. Sikile kaya dodok menyenireng banget ya.
ayu kudu ngecek ayu kena digawe ayu biasane nglarani tok